عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Teman-teman Bapak Ibu jamaah pengusaha rutin yang kita hormati, alhamdulillah wa syukurillah wonten dalu niki kita dipuntetir kalian Allah saged kebahagiaan malih dalam keadaan sehat walafiat insyaallah. Mungkin-mungkin dalu niki bermanfaat barokah di dunia wal akhirah. Amin. Ingkang kaping kalih sholawat wassalam sejahtera Allah mugi tetep dipunipaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang senantiasa kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Para jamaah dan niki kula badhe menyampaikan tentang keutamaan sholat berjamaah dengan lengkap atau dengan lengkap niki ketika dalu niki boten cekap nggih winjing berlanjut dadi fadilah napa mawon kersane boten kecuplek-cuplek carane. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiyah dan riwayatake anu Nabi keterangan saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam apa man sholawatil khamsa ma'al jamaah falahu khamsatu asya. Dipun riwayataken Kanjeng Nabi dawuh man utawi sapane wong iku salat sapa man as-sholawati ing pira-pira salat al-khamsa kang lima ma'al jamaah sartane berjamaah falahu mongko iku wenang kadheman khamsatu asya utawi lima pira-pira perkara. Iki dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge gelem nglakoni sholat 5 waktu dengan berjamaah. Catat, dengan berjamaah 5 waktu. Niki tiyang niku kali Gusti Allah bakal diparingi gangsal perkawis. Ingkang sepindah layu sibuh fakrun fid dunya. Tiyang niki mboten bakal diparingi fakir wonten ing dunya. Purun istiqomah ajeg kontinu rutin sholat jamaah 5 waktu. Ingkang sepindah diparingi boten fakir teng dunya. Dunia betul fakir. Itu paling cekap lah kan Gusti Allah. Betul dijanjeni supir betul fakir. Atau senapa dicekapi kali Gusti Allah. Masalahnya ya ada wong supir itu ora cukup. Wong supir ora cukup. Nyatane urung lunas ning BRI disembung mana lunas sembung mana. Cocok. Cukup biasa malah gak diutang ya rawani utang ditawani ya ngomong. Kalau itu ya gak kepengen diutang tapi gak diwujud aja ya. Bagi yang kita lancar benar kita udah lunas harus di komando kode lanjut aja. Niki mboten diparingi fikir tentunya. Ingkang kaping kalih yarfa'ullahu ta'ala anhu ngadzabal qabri. Yarfa'u ngangkat sinten Allahu Gusti Allah taala kaliyan maha luhur sinten Allah nganggo saking man adha saking man ngadzabal qabri siksane
kubur. Tiyang ingkang ajeng sholat 5 waktu dengan berjamaah, tiyang niku boten bakal disiksa teng alam kubur. Ini kadang kali boten bakal disiksa teng alam. Ini kita sih jamaah. Padahal kula niku manggi keterangan kita uang ninggal masalah al-yaum awal, hari pertama, malam pertama, Lailatul Bulan itu malam pertama saya di kubur. Malam pertama adalah asyadu, malam yang paling berat kanggone hari kubur. Pokoknya begitu makan di kubur itu merupakan hari yang paling berat, hari pertama. Dan terus solusinya pripun? Keluarga dikengken ngedalaken sedekah. Lek boten saged sedekah, krana boten enten sing disedekahne, dikengken salat 2 rakaat ganjaran diniatke kangge tiyang ingkang ninggal menika. 2 rakaat mantun Fatihah maos ayat kursi sepindah, terus alat mutakasir sepindah, kalih kulhu ping 11 setiap rakaat. Rakaat maos itu maca Fatihah, terus rakaat kedua maca Fatihah maos. Niki Gusti Allah ngutus 1000 malaikat, ingkang setiap 1 malaikat niki beto cahaya kali beto pahalane sedekah. Digawe bungane ahli kubur sing ninggal. Berarti tidak aman orang jamaah mungkin sesuk dulurku gelem aku aman. Yo jenengan secara pribadi nggih kuat, ketambahan ngoten-ngoten niku semakin kuat. Biasanya aja sampai melarat akhirat ngoten nggih. Aja sampai melarat akhirat. Ngeten iki yo kudu dilatih. Muni jamaah lu kaya enteng, jamaah orang mendino ya begini sedina sewengi kurang 5 kayak sedina koyo tapi lek mboten di ngoten niku yo ora teko tenan, gak teko tenan. Bet karo sibukane niki kan kaping kali wasalisu utawi kang kaping 3 iku yukta diparingi sapa man kita bau ing kitab man biyamini kelawan arah tengene man. Binjing yang ingkang ahli jamaah 5 waktu. Buku catatan amal diparingaken saking arah tengen utawa lewat astokan. Niki kan genah ketika isyarah bilih buku catatan amal diparingaken lewat arah kanan berarti alamat saya. Niki ingkang kaping 3 niki diparingaken khusus kali Gusti Allah kanggone tiyang ingkang ahli jamaah. Ahli jamaah. Ingkang kaping 5 yamuru al-sirati kalbati al-khatib. Yamuru bakal liwat sapa man sing ahli jamaah ngalasiroti ing atase dalan kalbarki kali kaya kilat al-khatifi kan nyamber. Jadi tiyang sing ahli jamaah niku teng siratal mustaqim luwat niku kalbarki al-khatib kaya kilat sing nyamber. Kilat lap dengan lap dengan merem terus kedep lap ini kan tompok jenengan nggih tapi jenengan nyawang itu depan lap pun digimri kok berapa ribu kilo itu orang nggih ngoten niku. Niki keutamaan kangge tiyang ingkang jamaah. Ingkang kaping gangsal yudhiluhu nglebokake sinten ing man sinten Allah taala Gusti Allah taala al jannata ing swarga bila hisabin kelawan tanpa hisab
wala adzabin lan posiksa. Tiyang sing ahli jamaah binjing mlebet swarga niku tanpa hisab tanpa siksa. Dijamin kali Gusti Allah ora bakal dihisab, ora bakal disiksa. Dadi jane penak awake dhewe umpama aku sesuk piye yo disiksa apa ora, dihisab apa ora, dalek dihisab aku tahu gaya amal elek ayo konangan mestine. Ya konangan sedaya. Pasti Allah itu hukumnya adil seadil-adilnya. Wis ora nek Al-Qur'an iki bahasane ora nek sumpah ora nek apa. Nek hukum menungso sik ening sumpah. Hakime kenal kalih wong tuwane sing arane bermasalah itu ya enteng hukumnya. Nek Gusti Allah adil seadil-adilnya dan tidak menerima suap. Gusti, kalau kita sahabat sadar, ya kalau akan disiksa betul sakit. Kalau sahabat sadar ya dari pengiran niki tiyang ingkang ahli jamaah aman saka hisab. Dihisab itu pripun amale awake dhewe mulai sejak mukallaf, sejak balik sampai ninggal itu dihitung amal apik, amal elek dibuka kabeh video nih. Cara jenengan nggak video lewat HP atau lewat CCTV itu terbatas. Tapi video ini Gusti Allah melalui malaikat Raqib Atid aman mulai awal ke atas akhir berkelihatan sing ketinggalan sampai jenengan tilem sampai jentite jenengan atas sak macamnya berkelihatan. Ahli jamaah wis ora mikir niku wis dijamin gak ono hisab gak ono siksa. Wis bebas saka hisab, bebas saka siksa kubur. Aman pun ahli jamaah. Mane mboten usah mikir angel-angel kepengin ora ana hisab. Sinten mawon iki mboten kudu oh iki Pak Yai mesti aman. Ustaz mesti aman umpamane. Mboten iki. Niki masih jenengan disaged. Kepengin bebas saka hisab, bebas saka siksa, saged sinten mawon. Carane pripun? Jaga salat jamaah 5 waktu. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, sholatur rajuli utawi salate wong lanang ma'al jamaati satane berjamaah iku khairun luwih bagus min sholati arba'ina tinimbang sholat 40 apane sanatan taune fi baitihi ing dalem omahe rajul munfaridan kali dhewe. Sholat sepindah jamaah ke masjid niki luwih apik ketimbang sholat piyambakan teng griya selama 40 tahun. Yang jalan jenengan sholat jamaah sepindah ke masjid ini bandingane sholat jenengan piyambakan teng griya selama 40 tahun sik luwih apik sholat jamaah ke masjid sepindah. Jadi 40 tahun itu bukan perkara sing sekedhik. Wah lho 40 tahun umur. Nah gitu. Seumur hidup kan padane. Coba saumur dhewe. Pilih pundi? Jangan pilih jentat-jentit teng griya piyambak selama 40 tahun apa salat jamaah iki sepindah. Umpama pegansal kan saya umpama benditen lan benditen iki dibebasne saka hisab, dibebasne saka siksa kubur. Iki kula dedoni. Selanjutnya terserah Anda. Kula saged namung dedoi mboten saged kudu jamaah mboten saged. Wong Kanjeng Nabi diutus hanya untuk liutami mama karmal untuk menyempurnakan akhlak orang dikongkon merubah tiang sholat hanya menyempurnakan
urusan Gusti Allah. Tapi umpami atas panjenengan itu kula termasuk orang-orang yang sudah dipilih kali Gusti Allah. Terus dipilih kali Gusti Allah dikai kesempatan sehat, panjang umur, dikai kesempatan gelem kumpul ngaji bareng ke masjid ini bukan hal yang luar biasa. Mana lek hukumnya Gus Bahan kan penak malah. Ojo mikir sholat anu dikai rezeki iso sujud ning Gusti Allah wis luar biasa. Kalau saya mikir sing sholat dunia ini kayak kesempatan sujud ini luar biasa. Sani dikai kesempatan awake dhewe saged lenggah ke masjid ngeten lho. Niki pun luar biasa. Sebab betul seperti yang saged ngeten. Jenengan takut rendang jenengan tanggung sama pengen uang semua yang jenengan sama pengikir atau sholat penggawean ngono kuwi. Tapi mau ditangkut di hati kecilnya itu pengen semua kepengen sholat kayak kancane, kepengen kayak kancane pun sing api-api kepengen. Tapi makanya ketika kita ini diberi kesempatan itu bersyukur. Tapi ya ojo kapan nyalah nih konco. Terus pokoknya dia dikasih kesempatan untuk bersyukur. Kancane sing urung iso ditungakne ngoten mawon. Ojo sampai tiba itu. Sampai yang di anu itu malah awal dhewe keliru karena apa? Merasa dirinya lebih baik. Yang ini merasa dirinya lebih baik berarti takabur atau sombong. Gusti Allah bahkan senang kajian Nabi dengan sementara ini supaya enak simpel ibadah betul. Begitu enten tombone nyawa itu agak yus ora usah di gratis dipatekai suki-suki so bareng-bareng enak. Lek gak ngono ya melu mikir sing dudu dadi kewajibane padha niku urusane pangeran. Uang ini orang usah diharapkan pun dibuka dan Gusti Allah mau kebutuh. Ini ku ngoten niku. Ini sholat jamaah sepindah di dalam masjid yang jalan ini luwih apik tinimbang sholat piyambak di dalam rumah selama 40 tahun. Masya Allah. 40 tahun, tapi berpan dino 40 tahun nyanyi 40 tahun itu isinya semua macam-macam Pak. Enak sing kering, enak sing lingung, enak sing mati enak sing obat kan nggih makanya enten masjid ngeten iki dimakmurne. Aja do salat dhewe-dhewe manut nggih. Manut. Sok getun niku ora saiki sok itu ya Allah ya aku cedhek masjid. Yo enek kesempatan. Nyang opo biyen kok ya ora jamaah. Getun rumah sakit yo wis apik salat ning omah. Saran bandingane 40 tahun itu sepindah, makanya ada uang betina sholat jamaah ini pahala itu lipat-lipat, pahala ini berlipat-lipat. Maka kanjeng Nabi ini umur itu ganjarannya berlipat-lipat. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiyah diriwayatake apa jamaah sedulur sholat jamaah ikut tak dulu ngumpuli apa jamaah ngalal mufarridi ing atase wong kang salat ijen bisa wa isrina kelawan kacek 21 apane darajatan derajat. Niki salat jamaah salat jamaah niki bandingannya kali sholat piyambakan ini kacanya 27 derajat. Derajat ini undak-undakan, tapi umpama ditempuh ini
ribuan tahun antara derajat siji ke derajat satunya. Jadi bandingannya pada harus gak nutut sholat diri. Maka atas kanjeng Nabi dawuh sholatul jamaah rahmatun. Sholat jamaah itu rahmat wal firqatu ngadabun. Sholat jamaah rahmat, sholat ijen iku siksa. Kenapa kok rahmat? Karena sholat jamaah iki utuh ganjarane. Imame 17, makmume nggih tetep 17. Sita boten kusuk, sita kusuk, sita boten kusuk, sita kusuk, makmume boten enten sing kusuk, imame boten kusuk, makmume kusuk. Ora nek sing kusuk dicatet gelem kumpul jamaah, tetep itu wal firqatu nada. Nek salat dhewe iku siksa. Salat dhewe lho ganjarane siji iki gak utuh. Allahu Akbar. Wes koyang palingan iki aku. Ubah-ubahku. Aku mau mepe gombaran kesek-kesek. Ala wis teko dindi. Pikirane kok nggih mbuh. Urung mangke jangan lali mertai aku gosok-gosok. Wes pikiran pecah maneh antara melanjutkan dan buyar. Mula salat ijen iku siksa. Dawuh Kanjeng Nabi wal firqatu ngadapun salat ijen iku siksa. Ganjarane sitok kepoteng-poteng. Tapi jamaah rahmat utuh. Betul Mas, protok-protok gombal aku pagah 17. Enak betul nih. Enak. Jamaah. Pokoknya sesitu apapun tapi antisipasi kan sebelum ada umpama masih pangkat tangga betul apa jenenge yang disoi cara hukum ora kaya hukum santri. Hukum santri guru ada kadang siap-siap ya sakit kali keamanan. Teng desa sih tak sing ngaji nyata. Jenengan nanti akan wong gowo bilang kita jamaah nanti ada. Ternyata nek teng pondok itu lare tilo mesti udah jamaah ayo tangi ora tangi dikira cemplungnya gelombang. Teng desa betul ya, hukumnya lebih ringan. Makanya ketika mireng ada jenazah damel tapi minimal boleh terantisipasi setelah damel dan udah terlihat itu agar terus damel begitu komat langsung mau ke masjid ini yang paling enteng maksudnya. Tapi kok jenengan sakit kepene adzan ke masjid ini tambah sae. Itu maksudnya yang paling enak jaga jamaah. Paling enak ngeten iki kadang lek wis dimulai ya abot lah bahkan. Mangga abot. Ya sing penting mengertos. Ngertos ilmu niku minimal kan semangat. Salat dhewe kan langsung kan ya Allah laku salat dhewe sepisan iki ora ana apa-apane lha wong sing 40 tahun lalu hafid salat jamaah sepisan ngoten niku akhirnya terus semangat. Wafil khabar ngani Nabi alaihi salatu wassalam apa sedene kanjeng Nabi kukala dawuh sinten kanjeng Nabi. Ila kana tatkalane ana apa yaumul kiamat dina kiamat iku yaksuru giring sinten Allah Gusti Allah kauman ing kaum wujuhum kali utawi pira-pira wajah kaum iku kalkawakit kaya pira-pira lintang. Benjing niku menawi sampun dugi hari akhir dinten kiamat. Niki Gusti Allah giring kaum dikempalaken teng mriki enten kaum iki sing wajahe kaya lintang. Lintang bintang nggih ngoten niku mencorong kaya lintang. Fatakulu mau ketakok lagu marang kaum sapa malaikat niku sumerep kaum sing wajahe mencorong kaya lintang niku sami tanggel. Mak iku apa amalukum ta pira-pira amal pira? Apa amale sampean kok iso kok sampean duwe kemuliaan, duwe karomah wajahe mencorong kaya lintang. Kaya kuluna moko padha jawab sapa kaum
Kuna ono sapa kita iku idza sami'na ari kalane krungu sapa kita al adzana ing adzan kuna mongko ngadeg sapa kita ila taharati maring sesuci wal wudu ilan wudu wala nastahilu lan ora ketungkul sapa kita bigoiri kelawan liyane wudu. Jawabe kaum sing wajahe kaya iki. Kula niku malaikat mongso gesangken alam dunya begitu mireng adzan kula lungguh kula ningali TV langsung kula kejari. Kula jagongan ndut kaya wudu. Tiyang ingkang mireng adzan aktivitasnya dihentikan langsung mengambil air wudu niku bijing wajahe mencorong kaya lintang. Lajeng wakauman lan sumer kaum wujuhum kalih utawi wajah kaum iku kaumani kaya rembulan. Malaikat itu sumer malih wajah kaum mencorong kaya rembulan. Kaumani kaya rembulan bulan purnama. Oh, padang jilang penak. Jan sae cara padange. Lajeng dipun tangleti kalih malaikat. Ma'amalukum, ma'iku apa amalukum tayo pira-pira amal ini. Napa amale sampeyan kok iso gadah derajat ingkang luhur, wajah sampeyan iso mencorong kaya rembulan. Dipun jawab kalih kaum mau kunna ana sapa kita iku natawaddu wudu sapa kita qoblal adzani ing dalem sadurunge adzan. Kula niku membiasakan diri duhur saderenge masuk waktu duhur iku kula pun gak ada wudu. Asal saderenge masuk waktu asar kula pun gak ada wudu. Dadi begitu mireng adzan kula sampun wudu. Mula wajah kula kados rembulan mencorong kaya rembulan. Lajeng wa qauman wujuhum kasamsi. Terus enten malih rombongane kaum wajahnya mencorong koyok sengenge sampai silau nyawa sangkit mencorong sampai silau sangkit mencorong ditakleti kali malaikat ma'amaluku nopo amale sampean kok iso duwe derajat sing dhuwur wajah sampean mencorong koyok sengenge kunna nasma'u an-nida fil masjid kula riyen malaikat masa urip ing alam dunya begitu mireng adzan kula ampun enten teng masjid dan sudah punya wudu. Dadi adzan melenggah ing jero masjid niku wajahe mencorong kaya srengenge. Pun iki enten tiga niki kriteria karomat sing bijing bakal diparingaken Gusti Allah teng akhirat. Selanjutnya terserah ada jeneng kepengen kaya lintang nggih ngoten wau, kepengen kaya rembulan ngoten wau, kepengen kaya seni. Lah nek sing model mireng adzan, Allahu Akbar, si adzan sampai kau karo buka nopo HP delok chattingan. Dengan masak tutup nih ada si ada tak gue tahu pisang naik. Wes si ada si pujian lagi bang bersiti ada tak cek pisang. Mari ngono komat ada kali sidik tak maretnya lah kok si nutut iki. Udah kok ini stadion akhir. Lalu niku sik sae gelem budal. Kadung mireng adzan komat sampai bar ora ketok niki lho. Nah, iki napa lek wajah mencorong-mencorong iki penak iki. Nggih insyaallah nggih nyapaati dhateng niku. Nyapaati dhateng niku. Dadi sing ora patek mencorong-mencorong peteng-peteng iki petulungan. Berarti penak kabeh sesuk dunya besok mlebu swarga kabeh nggih dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Janjine Gusti Allah nek ngoten kok gak ada iman walau di sekolah darah dijamin. Kok kapan wekune? Mane teng guyonan korban api endi sapi karo wedhus. Api wedhus. Mergo lek wedhus kan
dirian. Jadi nomor kejahatan lebih suat iso langsung. Nek sapi kan kanggo tiyang itu patungan karo kanca karo tangga. Lah sing sita jatah mlebu swarga krana biyen tumpakane sitok dadi siji. Lah sitoke sampeyan sik 20 tahun kas akhire ngomong teni gak iso bal-balan. Ya dari sapine tiba ada numpak sitok saiki kudune mlebu swarga sitok 20 tahun kas sing sitok 100 tahun kas. Kayak wong pitu. Materi ya lebih ya ngomong. Wes niku urusan pangeran bisa dibahas. Enak wong ngerti korban sapi ya bedine ngoten niku mlebu surgane waya kecelok sarane sithike urung akhire tumpakane dadi siji. Enten-enten ora mlebu jadi langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya an Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala idza kabbara. Sampai kalian ya. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi mau berkata, berapa jam ini ya? Akhirnya, gue pulang semata sih kamu deh, pakai ratos, ratos.